Sing runggute wakil. Taman Kartini. Rip. Sing Sarip mbok pateni yen isih ana mbokne Sarip ora bakal mati. Aku nak dadi Sarip tak weni 50.000. Kowe londo aku Sarip ae ya. Aku dadi Kowe londo. Aku Sarip. Aku ben roh runggut. Iki sing dadi mboke aku AGM gak apa-apa ya. Mbok. Ya lah. Ngerti kan anak metu ngene tak indrin. Lah ngerti arep mau idrin aku ya mau metu no. Mah lup mlebu. Ganti paraga Sari Piliyon walondone kula. Nah, lagi pas. Coba. Walondo yo ganteng, Walondo kok padasan.